Ya ini kalau boleh tahu ini Pak RW berapa? Ini Pak RW bobo kan ampun repot-repot toh Pak. Mboten Pak kalau mau guyon kan. Namung serius. Nggih Pak, kok namung serius? Guyon. Nggih Pak, kalau mau enggak guyon Pak. Ade malah guyon. Ade malah. Iki digolekne ndak gelem mut ditenono wayahe wayahe ngedum ra tak bagian kan ra tak dum. Aku lo bolongmu kene to. Ini kan cantik. Bapak nopo toh Pak? Benar ya Pak niki RW RW 02 nggih Pak. 03. Nggih, kirang 100 Pak. Heh, pas dikane kono lho. Beh. Wes dikane kono. Gawe lagu. Napa Pak? Kapan Bali? Lho ya mbah Pak. Kapan Bali? Gak ngerti aku. Kapan Bali niku sing pripun? Lah jenengan kapan Bali ne mano ta Pak? Sulisepa. Lagune Sulisepa butune Mbah Sadirun. Tapi iki anake Sulisafi Pak. Sampun DP napa dereng Pak? Iki sing nanggap Pak. Hah? Parwe 04. Oh ya nanggapan beda, request lagu kan ya beda. Iya. Iki lho. Cendi. Iki lho. Iki awake jenengan. Ini kan ini request dari putri saya. Mintanya itu Dedi foto sama Mbak Niken gitu. Won, sing foto Dedi. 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 Api ini dimasukkan saja. Sudah Bapak? Oh, kalau ada Dedi berarti ada Mimi. Loh kok sop? Mami. Mimi. Mami. Kan ada Dedi, ada Mimi. Dedi tadi udah ngerangkul-ngerangkul Mimi ini kan tadi belum nyawer ya Dedi ya? Yuh. Aduh gimana sih Dedi? Obasiti duwe. Beh demek duwe rata-rata aku buat tarik lah. Agene lamunan Pak. Ini nyuwun sewu perkenalan dulu ini dari RW 4. Punya gawe RW pinten? RW 2. Oh RW 2. Oh nggih. LPMK nggih. Awak awake gudi. LPMK nggih dilengen dilengen rada ati-ati. Nggih namine sinten Pak? Dian. Pak Dian. Ya namanya Pak Dian Brotot. Ini RW 3. Wakil. Ini kan RW3. Oh, enggak tangge kurang 100, Pak. Ya Allah. Mboten mangke. Mboten Pak, mboten Pak. Mboten Pak. Kan. Pak mboten Pak, esuk nggih mboten menon ya, Pak. Heh, gak boleh gitu, Nak. Seniman iki gak oleh ngono. Dadi seniman iki aja sampai kok masalah duit. Iki omongan. Nyuwun saya Pak, nggih masalah etika nyuwun saya. Sampeyane karo Pak RW mbok sing sopan santun sithik ya. Mbok sing karo Pak RW jenengan ampun ngeten-ngeten. Oh, ya gak ngono-ngono nek kok. Jenengan mboten ngeten to, Pak? Dewe to, Mas. Jenengan ngeten nggih. Piye? Heh, seniman tuh tidak boleh mentok njaluk dhuwit iki gak oleh. Ora. Ngono kuwi saru no. Aku gak njaluk dhuwit. Dosa Pak RW itu ingin. Pak RW munggah suatu kehormatan, suatu kebanggaan. Njaluk dhuwit, Pak. Heh, waduh ae. Nyanyi. Nyuwun lagune napa, Pak? Lamunan. Lamunan. Nek sing niku kapan bali kula dereng saged, Pak? Sri, kapan kowe bali? Kuwi. Oh, alah kleru nah aku. Lagune. Oh, ndak usah bali. Rasa bali ya, Pak. Lah gak usah bali sing ngopeni sapa to, Oh, Banyuwangi. Kapan, oh Banten Banyuwangi. Piye iku lagune? Kapan Bali? Ora kuwi wis gak sida diganti Banten Banyuwangi. Omong ngono engko sing akeh Banten Banyuwangi. Nggih Pak, lek 200 nggih mboten cekap niku Banten Banyuwangi. Heh. Nyanyi. Oh Pak Lamunan. Lamun. Bapak otot. Heh. Bapak otot. Kan Pak bapak aku sing otot. Yo. Paringi lamunan ya, Nak. Heh. Aja ditemek. Gak boleh kan. Lah ku yo panjenengane bapake mbok demek ngene iki gak oleh. Itu dosa kan. Kok plak-plak-plak kok ngene iki ora oleh. Paham ya? Ngene iki gak oleh. Bisa bunyi. Bapake kering. Ya.
agak maju Bapak, agak maju biar kelihatan monggo. Bapak RW, agak maju RW. Nggih, monggo. Bapak agak maju ya, Pak ya. Agak maju lagi, Pak. Oke. Okay. Siap, Rang. Iki acara opo nek to? Musike wis. Siap, Rang. Pak, HP-nya, Pak. Saya sikat nanti, Pak. Kuwi sing nanggap. Iya, sing nanggap. Pak RW 04. Request yang terakhir cuma satu, enggak nyanyi. Apa, Pak? Foto. Oke. Bareng. Kalau itu harus, Pak. Oke, foto. Gimana Bapak, kok eker-ekeran apa diselesaikan di polsek? Iya. Oh iya. Iya. Mau foto dulu, oke. Panitia. Iya. Panggilan kayak kayak. Iya sih, dia foto bareng angge. Iya, monggo. Pedot ngono apa sebenarnya? Hitungan dari 100 ya. Wow, ada papat. Hitungan 100 dimulai dari sekarang. Bayu lah, bayu budhe. Oke, terima kasih Bapak RW. Semoga sehat selalu, berkah barokah. Bapak, terima kasih. Ini matur nuwun, Pak. Sehat-sehat ya, Pak. Matur nuwun. Budhe, guyu apa sih? Sampean guyu apa, Rek? Guyune malah banter. Ora wani pidato. Nggih. Matur nembah nuwun Pak RW semuanya dan juga Pak LK LP LPMK. Wis matur nuwun didongake muga-muga sing paring PKL. Kok PKL? Didongake muga-muga rejekine tambah kathah barokah. KLP. Apa Bu? Klop. Nah, iki ngene, iki mergo iki mau dhewe kan Gojek. Iki guyon, jangan dianggap nanti serius. Maksudnya? Karena ya tadi banyak yang di netizen itu yang chat. Intinya ini adalah hiburan semata. Chat apa? Enggak, ya pokoknya hiburan semata. Bila kurang chat berkenan ya, minta maaf. Chat. Dah. Jawaban ngono. Yeah. Matamu ah. Kabur. Enggak belum nanggap. Wes, sabar. Yes, dia nyanyi lagi. Ya. Ini nanti setelah Mbak Niken, ini biar Mbak Niken nyanyi dulu. Jadi siapa? Ki toyo konsep. Sama nyanyi nih kak Tayu. Bu? Deh, nyanyi nih jo. Ya. Deh, ki piye to bocah kok malah demit ini? Enggak. Nyanyi dulu. Ya. Nyanyi dulu. Nanti habis itu ada Pak RT 1 Pak Widodo. Nggih. Ya. Sabar dulu Pak ya, ini biar nyanyi dulu ya untuk nikahnya ya. Iya. Ding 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 India, sama kayak India ditutupi ngono iki. Kucek-kucek matane. Heh, kok tahe. Kok iso kucek-kucek. Abetuk meratil. Suaramu kayak kucing gandik ngono lho. Abet taut tahe. Jamerukai. Dah, kucek-kucek tahe. Jalan sesona aku mau nangga campur kali. Wes, wes nyanyi apa lagu nih? Anak sigar mau? Ya. Sigar ya? Ya. Itu ibu-ibu itu. Sigar, iya. Aduh, sigar. Aduh, lihat dong mas. Aku garu. Sepuran kok gak moncrot mas? Duh. Wes, penak pak, dulu anjir banget deh. Nak, jangan istirahat dulu. Kenapa? Ini ada tokoh
Ya. Tokoh yang kartun, ini. Kartun. Duh, kok kartun ternyata? Sapa? Pemain seri. Kok malah Pemain seri? Sapa? Pak Ferlik Prasetya. Oh iya iya. Monggo iya. Pak Ferlik Prasetya. Pak Mimi sih ya. Ya Mimi. Oh, diaturkan ke monggo Pak Ferlik laturi minggah wonten pepanggungan atau naik ke atas pentas. Monggo Pak Ferlik Prasetya. Rawuh nggih, ini dari panitia Bapak Ferlik. Monggo Bapak Ferlik Prasetya. Kami persilakan untuk naik ke atas panggung. Nah, sambil nunggu Pak Ferlik Prasetya, ini kita kedatangan seniman juga loh. Seniman hebat. Mas Afiadi. Nah, kayak. Hah? Mas Afiadi. Anu ye. Sinden. Biasane maca wedok ye. Iya. Aja banter-banter. Yo wi Mas Afiadi. Selamat datang Mas Afiadi Toto Surabaya. Matur nuwun. Monggo Pak Ferlik Prasetya. Ganteng mas ini. Duh, pramugari kereta api ini anggit muno. Muno. Sambengnya ya nginden. Tahu ketemu aku le jambunya. Monggo Pak Ferlik, gimana Pak Ferlik? Bersediakah? Oke, yuk ditabuhi toh supaya kagem Pak Ferlik Prasetya. Jalan mas permisi buat Pak Ferlik Prasetya. Wangkene awak gede-gede lah. Awak itu. Gedhi wae. Bedane nek iki singset nek awakmu gembur-gembur. Siapa? Monggo silakan, Pak. Nggih. Anu amplitudo. Iya. Iya, Bapak, selamat malam. Nggih, Bapak. Minamine Bapak. Bapak Agus. Loh. Bapak Agus Ferlik. Perwakilan. Oh, perwakilan. Nggih. Pak Ferlik enggak berkenan nae, Bapak. Gak ingin bersama Nduk Niken, tadi katanya sama Nduk Niken, Pak Ferlik. Pak Ferlik yang mana nyun sewu? Oh iya, tidak kelihatan Bapak. Oh iya, nanti mora jadi. Pak Ferlik mana Pak RW? Permisi. Pak Ferlik kae lho. Pakai rompi. Oh pakai rompi. Kalo sih kayak rompi, kalo. Pak Ferlik gak ingin kesini Pak Ferlik? Kalo. Lalu. Nanti dah. Kalo. Dudengmu kok rono tuh kae lho. Bocah lagi. Iki lho. Kae lho Pak Ferlik. Oh, ini Pak Agus. Itu Pak Ferlik. Iki Pak Adon. Iya. Gimana Pak Agus? Untuk request dari Pak Nandar, Pak RT 123 naik di atas panggung. Oh gitu Pak RT, monggo Pak RT. Pak RT 123. Yore moso aku ijenan nang kene. Redek e. Pripun, Pak? Redek. Kok redek ampun redek lho, Pak. Biasanya niku lek redek niku tombone anu Pak nyawer sik biasa. Aduh. Kok panggah kuwi ya rumah saya. Dadi sinden kok ra ana ajine. Ngene nak. Masalah nyawer tuh rezeki ya. Iya, ndak boleh. Jo, wis pinter ya. Ndak boleh bilang nyawer-nyawer gitu. Iya, pinter ya. Ya. Monggo, jaluk. Pak RT monggo Pak RT untuk mempersingkat waktu Pak RT. Ayo Pak RT 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Oh 1, 2, 3. Ayo Pak RT. Kuyang sih kamu lebih banyak lagi. Nah ini Pak RT nih Gye Pak RT. Gila Pak RT Gye. Monggo Pak, monggo. Kok aku dilewati ya? Ini cara konsep piye? Lho lah sampean ning kono gak ketok ngene-ngene. Juh, ra ketok iki. Iya. Juh. Ya yuk ora kena. Oke, ini gimana Pak Gus? Sudah naik Pak RT semuanya mungkin arisan. Oke.
Request lagu. Iya, request lagunya apa, Pak? Apa sih? Nanti ditemenin anu ya kan? Dikancani Mbak ya bersama heeh. Ya. Selendang biru. Oke, selendang. Oke, tetap. Dikancani. Dikancani Mbak Wida. Dikancani siapa apa kabeh? Ini ada berapa ini, Pak? 1 2 3 4. Pas kabeh. Iya, semua. Semua. Siap nyanyi Mbak Niken, nyanyi Mbak Niken. Oh, nggih, Pak. Kula kan nggih. Berarti enggak jadi. Hah? Gak jadi. Jadi. Oh iya, ya. Aku milih ambil bapak iki aku. Iya, ya. Kowe kok golekmu sing tak milih ta? Nah, ngene kan. Wah. Gayane lho, aduh. Nah, ngene kan dhewe setara ya, Pak ya. Kok setara piye ta? Kaya mbae karo putune. Nggih. Yo, Mbak Putri ndeng di formasi mundi, formasi mundi. Kowe milih sing ndi? Beh, ndak sacet. Milih sing ndi? Kono. Karo bapake sing topinan. Heeh, oh, Mbak, bapake karo topinan, Mbak Wida ini. Oh, iki wengku. Ngawur. Ngabyok wengku. Rumangsa aku kok. Wes gandengmu iki. Mavi karo iki. Lah, wes. Wes. Bapak Ibu, acara malam hari ini bukan hanya sedekah bumi, tapi pernikahan massal. Loh, iki jane piro sih? Yo, kleru, kudune ning kene. Wes. Lah, ngene wes. Bapak Ibu, inilah pernikahan massal yang sudah daftar di KUD ya. Ini sudah Mas Pak KUD dah. UGD. Ini Mbak Niken beserta sang suami, Mbak Putri beserta sang suami, dan juga gandengannya masing-masing. Aku okay. Mau lihat beserta suami. Apa? Beserta kakek. Foto, oke. Nah foto. Oke. Okay. Pimpinan sambil alis siap. Sudah foto? Oke, terima kasih Bapak. Oh, panjenengan mboten foto, Pak? Kesehatane lho, Pak, kesehatane matur nuwun, berkah barokah. Siap, Agus dan juga Nak. Ya. Iki engko awake dhewe pamit jam 11 iki jek ana wektu. Jam 11 jam 8 sama 10.11 ya. Sampeyan istirahat to sik. Lah ngono lho. Iya. Seneng aku. Anak-anak iki jane mau Pak RT 1. Ya tak cowok celi gelungan lho, Mas. Kamu ndak tahu aku cuma. Lho, jenenge penggemar no. Wong kene iki lek gak sampeyan. Aku kudu semaput, Mas. Ya wis, lek istirahat. Ayo tolongin aku. Ya wis. Ayo istirahat. Astagfirullahaladzim ya Allah. Aduh. Enak opah polae. Momongan sitok ya anu ndano sira lupatmu. Matur nembah nuwun Pak RT dan juga Pak Felix Prasetya. Nggih, kang sampun kula wau wakil saking Pak Agus, matur nembah nuwun dan juga warga masyarakat yang hadir saya ucapkan terima kasih di acara yang spesial yaitu di daerah apa Lakar Santri RW 04 matur nembah nuwun.